Eling eling mangkan eling wong eling mumpung ning dunya wong eling mayo mas wong eling mah mumpung kesanding layung sore pada gesuk katon baik saklebate katon basak loyonge wawa totok sida kontainer wawalene keding sarang kang kasih bos kepiting kang mamas bos tebu kang maman bos tebu dewek kang hormati makang bayeng hari wong bacik pasti ketitik wong bener mah pasti ketengan mama ciko minangkane majikan nom dewek nok lindriyani sareng majikan tuwe kedik paparasan ibu caria sareng nok lisa ajalani orang anak madiliari makin lawas makin lara nok nenes sing diwarjis cuk gedung nok pujae kedik mami nenes mimi ade pae kedik ayah ade pak mami ade pak mas cupri wong amis dewe magang brengek kedik mimi aji cari nok cinsone kedik mama ujung di wong taman sarine ya masa nora pamijahan sampun ali bae salawase si pelang manuk baduri mencroke ning witolinding lamun riwiraning diri mama sampai sana Saudi mimi amale kedik sing ana niriat mimi Sonia sareng budak eni bos cedeken si bereng indanet sing miragaken sarang wong mundak jaya kang lebih gaul bunda lebih gaul sing birake sarang mas bomo aulis anom tempel wetane kedih ayah kembar pranggong mi mama Alpin wong bulak paren kang sein sing duwe ayam putih Jo pesarea golawe termasuk senok angrum sari golawe kaya-kayane waki selumai yang bumi sak kuruben langit yang rasakna seneng gini nok wak sampun lari bae selawase wong teresana sareng mama Reni bos rombongan gempol kulone keding alhamdulillah dadi wan duweni rasa seneng bunga merwata suta konan wah ya iya Jo mulane wong urip ning alam dunya ora bosen-bosen ngucap syukur marang Gusti Kang Kuasa oh jadi lebak supaya selalu diberikan ginanjar kewarasan dipaih urip seneng bahagia wiwit dunia sampai akhirat sareng mama regane
Oh, uga kelawan rai pasarehan Gula Ayunda mau jarewa saramin kang rasakaken seneng tapi ning dirine sun angrum sariwa iki lagi ngerasakaken seneng ananging kurang ning bunga si maksudnya priwen kudu no. Tempat lawas tadi keringan wong tersana dewe wong tersana sampo lali bae sana mengasih sing artine wa Iya. senenge angrum sariki ning sandang kelawan pangan ora kurang Oh ya bener. anake Rama Syarif Hidayah ning kasih sayange Rama ki ora kurang karo dirine angrum sari Oh, pengen apa bae Iya. selalu dituruti pengen apa bae selalu dicukupi rokok cendek pembuangan bude ini bocah deken terdesakan ngomong kang diingin rokok cendek pembuangan terdesakan janji dia dingin keadaan sarang panata saya kedik sarang magambre maju prik wong amis debet sarang kang casing bos kepiting sarang bawa totok sing dek kontainer bawa lena sinyak sedi tapi sing dadi kurang bungai apa sing mantap dari kurang bunga uripe angrum sariki ora pada kaya batur sejene priwen sino. hari bature angrum sari mawa umur angrum sarki wis wayahe rumah tangga bature angrum sari makin wis pada duwe suami wa sarang mas bawa ulis arum tempel wetane kadi ayah kembar pranggong masih miregaken jadi mengkonon Ayunda sing lagi dipikirakan unek-unek ning panggalih kono ora bebas kaya batur pergaulane kikini dibatasi wa apa maning kula kang minangka adining sampean banget rasa tertusuk 1000 jarum ngerasa lelamunan ning setian dina uripe kula laksana manuk ning sejeroning kurungan Ayunda sareng bos Wirajaya dan Mas Anomarta sing wetan balik ke ulo tiwas geger bos Wartaka ora kelambon minangkane bos Wirajaya dewek sareng mama eregan aja lari selawase mimi aja cari nok cinse sareng majikan tua bapak rasa ibu cari dewe mulane apa kula ngomong laksana urip manuk ning sejeroning kurungan najan urip kelimang harta ananging ora bisa bergaul bebas kelawan wong-wong liyane apa maning kelawan bebaturan rai Anu nama iya dan iya wa dipikir ning wakih jareng basane kaya dine senok angrum sari termasuk den pesarea nggih bakal lunga ya bedo ado sing oh kraton nggih arpan mangkat ado ya diblolehi diblolohi bok bergaul sing ora-ora kelawan wong sejen ora li mulane lebak kono arep kapan saate boro-boro
nggati wong wadon sing kanggo garwa iki wa pengen bebaturan gaul bebas pe angel wa mung ya mengkenen gini Den Iya. sekalipun kaya dene ramane Den Mas Pesarean nggih selalu diperketat ku pergaule kaya dene Den Pesarean termasuk Senok Anggrum Sari Konon ya wa. ya Lebaku. cap putus sakin ki Den Ku kaya dene pasarian gah apa maning kula sing dadi wong wadon. iya iya Ari wong wadon kejareng basane nonggo ning setetes sing embun. bener. Barang anu embune ku beli netes netes kowe yang temennya nok tadi perawan kedadowarsa Ku. kula bae sing dadi wong lanang angel nggati jodoh Ada Tapi orang- kapan jareng basane ka? Pergaulan bae gadi awas-awasi ya wa. selalu diawas-awasi no Kian mahwa apa mulane kula ngajak sampean karo pasarean. priwen Ninggalaken ning sejeroning kraton ki pengen bebungah pikir jara dewek mawon. yang buron mengkonon seneng delonane wanek ki jadi pada urip ning omah ya wa ala becik nggati angin ah nggati seger-seger Go. supaya enak plong ning pemikirane wa bener kudu Den Angger baikin gak kini wa. apa sih Yaki jarang basane jalan-jalan gak kudu diawasi karo sampean. ya jelas Artinya kokon bisa larak lirik wong lanange priwen. jadi soal larak lirik manok yang senok kana matane ya kun ya ada temen senok larak lirik karo bocah lanang ya los buah mah oh Konon ya wa. iya iya Wah, kin ku ana rame-rame apa nih ngarepku kuno? lah beli tak senok ko Apa sih kuno? ana wong ajatan kene Oh depan kun ku ana wong ajatan. siapa je sengajatan siapa sing ajatan ya wa Bapak Daris rasam mungkin ki Bapak Rasa Bapak rasam dalang wayang. ko Sing biasa manjak ning Yuda Putra ka. ya Kuwen yakin ki sing wonge ganteng kakana. ganteng kan anak wong eka Ya ganteng wong lanang mama saayu. Ganteng kayak kelenteng. Kian mawa sembari mampir ning hajatannya Bapak Rasam kau wong akan jelek genek ya bae. iya mang satu ah Posekar budaya. Posekar budaya. iya Kanggo ngormati Bapak Rasam minangka wong tua dewek kalian Bapak Hajat Ibu Hajat kin acara pengantin. lamun rasa lama Sunat pengantin sunat karo rasul. bener. Iya. Acara sunatan. Acara kawinan kuno no. semua rumah numpah sabis ku Bapak Rasam kawinan. Kawinan mana Bapak Rasame? Ya. Idih, Bapak Rasam laris temen ya. Kanggo ngormati wong desa Cikedung Kidul. Ya, bener. Sing dihormati maning kanggo para tamu undangan lanang kalian para tamu undangan wadone keding Kabeh. dihormati. Kanggo sing lagi panteng ning channel Sakti kabeh karo Obay Studio. Bener tah? bener Sing lagi panteng ning kana-kana anak Aa Danu sing ana ning Korea, Aa Santo Wijaya bos Tekong sing ana ning Taiwan, Mamah Kaji Udin, Mama Enok Anik sing ana ning Bongas Penanggul, Acung Robi bos material, Papai Nadia, Mamai Nadia sing duwe es gandrung kapiluyung. Ora ketinggalan maning kanggo Nok Nur Acen sang bos Taiwan, Nok Linda sayang sing ana ning Taiwan, Bundai Ibrahim Papai Aksa bos Hong Kong, Papai Malik sing ana ning Malaysia, Bundai Ibrahim sing paling gemoy, ana siji maning. siapa apa siapa Anak Nok Nenes sing Nok duwe Nenes warjus awas aja ketinggalan sing duwe warung jus Cikedung. warjus oh, Nok Nenes iya sing paling moral sing paling royal Iya, Mimi Kaji Carini sing duwe Nok Cinse Keding. bener Kanggo kabeh para penggemar sandiwara Yuda Putra. ya Hah? Bapak Rasam pengen nanjak beli Bapak Rasam. Kita Ya, pengen dicoba nanjak di Bapak beli Rasam. nancak kabeh mrene Enaknya apa kini ang? No.
Iya mana Bapak Rasam ini, Bapak Rasam. Pengen ditembangnya apa Bapak Rasam? Majikan wadon. Iya, majikan wadon jenok. Monggo, siapa sih majikan wadon aku Bapak Rasam kok? Pinggir Takon Bapak dikit Rasam. majikan wadon siapa kon? Ibu cari? Caria. Orang katon nang dekor. Ya kalau nanjak penek. Iya. Sumur sanga baeng, kanggo ngormati Bapak Rasam. Ayo wis mau. Ayo kita beli rokena. Mabok bruto bae. Yo. Bapak Rasam Ibu Caria. Iya. Nun. Iya manek mene Bu, idi ibu ya. Manek mene Bu. Ibu Caria ditunggu di atas panggung. Iya, sekeluarga besar Bapak Rasam. Gaden Bu mene Bu nanjak Bu. Mimi kaji cari ninok cinse. Mimi kaji cari ni singganap cinse. Mimi kaji cari ni, Mimi kaji cari ni singganap cinse. Mimi kaji cari ni, Mimi kaji cari ninok cinse. Matur kesuwun.
pengen belanja kuli nok cika sing paling sayang nok cika kula duwe lagi nok cika mabok tanggane bruto wong lanang sing happy nok cika ati kula sing nafsu nok cika apa nasi bebadan duwe lagi kaberan nok cika kerjani perapatan nok cika hasilnya lumayan nok cika sayang wong wadon celuk duwite alot bisa nok cika sayang kanggo duda karang dawa majikan tua duda karang dawa ayo nah, pose solotnya yuk joget deh duda karang dawa duda karang dawa duda karang dawa duda karang dawa Majikan tua. duda karang dawa Majikan tua. iya udah bener Majikan tua duda terus. karang dawa Majikan tua. Majikan duda tua. karang dawa Majikan tua. dugal bae atini duwe laki sampeyan sering tuku serabi Majikan tua, Majikan tua. metu daya manuk hantu sing di loro tanggane brutku majikan tua iya nih ya majikan tua duit ladang celoan nabungin ing barisan pikirane wis campur setan anak rabi planting pengen belanja kuli duwe lagi jahat nih rabi kula duwe lagi duda karang dawa mabok tanggane brutu wong lanang sing happy ati kula sing nafsu duda karang dawa apa nasi bebadan duwe lagi kaberan kerjani perapatan hasilnya lumayan majikan tua sayang wong wadon celuk duwite alot pisan pemuda karang dawa kamu duda karang dawa ayo tepung nah pemuda karang dawa tapi kang bos lingkungan duit di beruh iman dicopot juri metu miliar nih wong wadon celuk duwite alot pisan duda karang dawa kaget duda karang dawa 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 matur kesulun duda karang dawa Masya Allah, wa Oh, jare ora. royah wong kene wa. Pasti wong kene mah. Oh, Eketan atusan metu kabeh. lah iya pasti lah. heling dening sing ajatane wong tua dewek Ya iya. dulur-dulurannya pada eman-eman pada kompak-kompak Ayunda Angrum Sari wis bebumah pikiran wis gawe seneng malang kula kang minangka adine sampean konon ya Rai daripada wa geglendengan wong telu ning setengah taman ala becik ayo mulih ing tempat panggonan Den. Iya. Sulan di siji maning juga. apa maning Kamu ya siapa wis sih? terserah Di wonge sih. aduh apa Selagu Pak maning. Yan di wonge kon mene. iya bapak aja tuh matu sedih bapak sejana mawon bapak oh sing enak jiang apa lagi dai bayang ya Ayo. lagi dar Der nang bagian. ayo mangga sing duwe lagu mangga ditanjaki
Bapak rasa, ibu Caria sing duwe hajat. Mama nok cinse, bibi kaji cari ini. Nok nenek sing duwe warjus Cikedung. Ada nu sing duwe Korea. Aja kasuwen. Acung Robi bos material. Ayo ang bari jalan. Mimi Sultan, ya, Mimi Sultan, monggo. Ya ambil sultan kalau ngancak menen. Jelek lagu nih. Ayo Andi, cari pengen lagi dai. Ya no, ngancak. Sekian cari wong jaman edan, ake kelakuan sing dimancing akal. Asal deke seneng, asal dewe ke bunga, bagian ajan wong arep ngomong apa. Kamu duda karang dawa, Mimi Sultan bikin nih. Ngancak nih gagian. Aja dulu kemana Mimi? Sekian anamanin kelakuan, apa muda yang joget lala kedaya, sambil ngerungu musik, kapa manjatin panggung, sing penting joget di lala kedaya. Ngancak ya no. Bapak rasa majikan tua ada no sing dari Korea. Mama Kanji Udin, Acung Robi bos material. Mimi Sultan. Sabar no, mari sabar. Siapa saya? Nanang Sultan.
Ini kana raya pasarean. Den. Kula ayunda. Kin mah wis kesuwen ning kene pokatan ramai ngolati. Jagat dewi sore ora no. Ayo Wak, mulih bebarengan. Ayo, Ayo no. ayo raya, ayo Wak. Iya. Eling-eling mama kaneling. Eling-eling mangkan eling wong eling ngomong donya. Jan nutuki ngumbara marah nafsu. Nafsu sing mantap kedung bapak rasa majikan tua. Sarang ibu cari kedie sigak seni. Pasini bahasa orang tepung tetap memiliki orang gas ngedal kenjangan ji mas bawa aulis anong tempel wetan kembang terus kaya sisi jaye jadi saksi. Bejan pacar urang ulah rek arasumpah margi kang lebih gaul bunda lebih gaul baheula bude erni bakal pande ganti hujan cimat. Jadi nu kasih ni cunti nop nenes nop pujak mami nenes kembang ras kayas nu jadi panglipur ati. Bakawis nyawang keraton Cirebon. Kaya-kayane sepi jempling. Tanana suarane ngapa? Oranana sawijining pejabat kang hadir ning tempat iki. Dilali-lali bisa lali mami nenes mama rehan nok nenes sampun lamun. Kayane bakawis nyawang pemandangan sing kaya mengkene. Bisa enggak ning perasaan isun Saripah Baghdad kayane bakawis lagi dewekan sok kadang-kadang pikiran mana-mana kelingan masa-masa sing wis keliwat Wis ciri kedawan yang janji ayah kembar pranggo sareng kang sengin sing duwe bulu ayam dewe. Tanpa sadar yen saat iki Saripah Baghdad wis lawas jamane ambangun mahlig yang rumah tangga ketepung jodoh kelawan sesembahan ananing wilayah Cirebon Rakama Sunan Jati Purba. Mama cikok majikan nom dewek sak majikan kok bapak rasa ibu carian nok lisane kediri. Sampai wis dikaruniai keturun
wadon sing nduweni aran Nok Ayu Angarumsari. Rasa bungah lan bahagia rumah tangga sing tak rasakaken arang Saripah Bagdad. Karena isun ngerasa dadi wong wadon kang sempurna. Sareng Mimi Aji cari nok cinese Mama Jude kedik Mama Alvin wong bulak paren ayah kembar pranggongnya kedik Anduweni sinandingan kang patut disembah patut dihormati ning hamba rakyat Cirebon. Uga isun anduweni keturunan sing paling ayu Nok Ayu Angarumsari. Rasa bangga ning batin yang Saripah Bagdad wis bisa ngupai keturunan marang sang suami. sempurna libas lawase wawa toto sing dia kontainer sareng wawalena kanca si bos kepiting sampolengane Ananging saat saiki bahkan dalengaken perilaku sing dadi anak Nok Ayu Angarumsari dudu bae bocah cilik. Aneng saat saiki usia wis ngumpak ning masa remaja. Kayane kapan saate keturunan isun anduweni sinandingan. sareng ada nane kedik banata saya kedik magambreng sing mirengakeun Mungkin bakal tambah kebahagiaan yang Saripah Bagdad lamun putri sun suatu saat anduweni sinandingan. Duh Nok Angarumsari bocah sing paling tak eman lan tak sayang. Mudah-mudahan bisa jadi contoh khususnya ning kaum putri sing ana ning wilayah Cirebon. Kajale sareng mamai ada kedik ayah ada pangan mamai ada pane kedik rumah tangga jemanena restika itu lilana dibocengan tapi kan hari jodoh tetep ada mami nenek tapi sepak wujud kekau salah satik mama dina bapak dina nok nenek babari pisan babari pisan ngendengan Kayane bakal dewekan kesepi ya. Sinandingan oranana ning panggonan. Keturunan uga durung balik, bocahku dolan mendi wayamene durung mulih. Ya daripada sepi, daripada ngelendeng dewekan, arep metu majengan majengan ning wong dewek. Ini siapa aja kuno mi? Ai semono baturan awan lan bengi deh masa beli apa-apa. Siapa ika? Kang dalang rasa. Dalang rasam. Wingi ka beli mangkat ya. Ora. Wis mulai repot ning omahe. Bari ngormati majikan tua Kang dalang rasa sareng Mimi Keding. Siapa kami? Mimi Iis.
Mimi is tuan rumah lagi wingi kana Iis dah bocah liat. tuanku. Iis Mimi darne Caria. Kita nih sok kadang-kadang kelalen. Kanggo ngormati maning majikan nom. Siapa? Mama Ciko. Ari Mama Ciko kan dibeluki bae sabandina. Yang haruan ingon. Dihormati karo Kang Udin. Dia Kang Udin. Ana ning guri. Karo Mimi Nening keding. Kanggo ngormati maning sedulur sing pengen dibeluk. Ana Mimi Hajat Carini sing duwe nok jinse sing Taman Sari Lea. Kanggo Papai Agi Mas Bombome keding wong Cikedung. Kanggo Kang Benyo bos Lawang Cipinang. Kanggo nok Nia sing demi ayam Maldo Pagi Bas sing pengen dibeluk sing Desa Dongkal Sukasari. Kanggo Aa Jani Yayu Epi kasir kaude dadap. Sarang Yayu Onia Mama Dasmin bos Batam. Karo Mimi Sapi teriak keding bos wedus sing juntik Ana kedokal. maning yuk. Sapa maning? Mimi Kanggo Mimi Haja Lilis. Rijal. Hah? Mimi Haja Rijal. Iya benar. Dais kokon turu. Kanggo Mamere lagune ngaplang-ngaplang. Kita wis ngaplang-ngaplang wis sing awit mau. Salam Mimi Kanggo Haja Mimi Rijal. Lilis sakeding. Mamare dalan. Ayo nang. Disebutnya bare jalan spesiale kanggo nok nenes sing duwe warjus Cikedung. Karo ayahe Kresna keding. Kanggo nok pujane keding, kanggo tanggane kitane keding sing pada nonton. Iya, ana maning. Yuk. Siapa mana boleh? Buat dembol wong Karang Dawewetan. Ayo wong Karang Dawane keding kanggo bos satene kedik diajak. Mama Haji Abu Bakar Siddiq. Mama Haji Camlang biasa sawer. Haji Dais saya beli dibeluk. Kaji manten, kaji dais. Anak ngaplang-ngaplang khusus kanggo Mamere. Mimi aja cari Mimi. Mimi Lilis. Kanggo Bojong lek